Saleho. Iso ora len joget saleho. Ora iso aku coba contonono. Contonono. Ra iso. Mending anu arep dipinangani napa nanti? Biar latihan dulu atau gimana? Aman ra kanca-kanca iki engko. Urung tau ngerti. Nek urung tau ya berarti diijoli apa ngono. Ya engko dijoli liyane ya. Ya gampang nanti. Mani pamundutan sanese mboten wonten nggih Mas Gade? Nggih, dereng wonten. Dereng wonten mbok bilih Bapak Ibu ngersakaken lagu menapa Pak Bu? Kodril. Kodril terus apa meneh sing tengah kene? Podang kuning, manuk kuning, sing apa? Hah? Rondo kempling, terus apa meneh? Liwong apa meneh? Hah? Sing kono sarung jagung. Jarum-jarum bojo. Oh, jarum-jarum. Memang tumbas kaset mawon nggih. Lah yo mbok obral dhewe kok. Lah akeh tenan lho sang ya. Lah yo mbok obral yo cetok kabeh Iya, tapi ke salah satu pasti ada yang dipinangkani. Ya nih ditampilkan sinden-sindennya sing Mbak pundi? Ya diurut ke wes kok kene iki Mbak Orisa dulu nggih. Iya. Monggo Mbak Orisa majeng wonten ngajengan. Sekarang mau ayo Mbak Orisa. Kowe joget. Dijajal. Ana Mbak Tani. Ora iso. Ora daleh. Ayo joget. Ayo Mbak Orisa. Heka, heka. Monggo Mbak Gareng. Mbak Gareng. Bojone Gareng. Biasanya sing serapat ngene iki sok biasanya ya Mas Gareng apa mecak percil apa cak yuda ngene. Nek sepot ngono kuwi iki sing mulai sapa to? Sing mulai kendang. Mas Wahyu Kowe berarti. arep ngapake Mas Wahyu monggo. Ya engko tak kapak-kapakne. Lah kuwi dikapak-kapake ya manut bae nek kowe sing ngapak-ngapake. Nggih, mbok pilih Mbak Ariza wonten kata-kata. Anjir. Kagem? Pak Paroki wedi nggih, Bunda Kristus wedi nggih, mugi-mugi sedaya ngrembaka pinaringan sehat, guyub rukun ya, Mbak. Amin. Nggih, amin. Nggih, Mbak Ariza mau menembang apa? Ini salah satu tadi saking oke arep milih sing ndi? Sarung jagung, jarum-jarum, bojo loro, podang kuning, sesi demak, semen, godrel. Godrel. Apike apa ya, Mbak? Bojo loro rondo kempling. Bojo loro. Oh, niki Ada apa? Ada saweran, Mbak Ariza? Ini sapa sing arep Ngrasakaken apa? Lewong. Oh, lewong. Aku korona. Oh iya, Lah, Rana. ayo jenenge berkah dijemput. Sing mriku sinten Bu, Mbak? Mbak Tati nggih. Mbak Tati. Ngeyel kok. Ayo tim. Wah, Awas Pak, minggir Pak, mengendak tidak. ngalih. Ngalih kabeh. Tangannya Pak amankan, sikile Pak amankan. Awas, ngalih tak kepidek kabeh. Kasih jalan, Pak. Pamit nggih Pak Bu, ampun don digali. Silem. Iya. Lamit. Pripun? Sendale ngambil, Pak. Mbak, aja ngentot lho Mbak. Pak. Punten nggih Pak nggih. Menika kula demok ra apa-apa ya, Mak. Lamit. Isa dirono, Pak. Ra iso liwat bareng kok meneng bae lho. Saking dari mana? Dari Bekasi. Dari Bekasi.
Ibu Mbak siapa? Elisa suruh sini. Oh, langgeng siap. Mbak. Ya gas no, ayo rezeki itu gak boleh ditolak, saudara-saudara. Ya, benar sekali. Iya. Alhamdulillah. Kalau minta jangan, tapi kalau dikasih rezeki jangan ditolak gitu. Iya. Diterima dengan senang hati. Aku ya ora minta loh. Kalau saya tidak minta ya, cuman dikasih ya. Ninggalkan tresnan. Semuanya. Loh. Kalau bapak jangan sayang-sayangnya ibu aja. Mbak, jenengan aja ngene iku lho, Mbak. Oh, ora. Kok sapa-sapa mbok todong? Nih, apa? Dari dari Bebek Mbak Nani Bekasi. Luar biasa matur sembah nuwun nggih, mugi berkah nggih. Tambah Sehat laris selalu. bebeke. Amin. Ya, lah mana bebeknya? Oh, nggih Simbah. Mas Gadeng mohon izin karena ini euforia umat juga masyarakat wedi ini mau kasih rezeki Mas Gadeng. Izin nggih. Niki Simbah niki. Simbah wonten dawuh Simbah. Nyuwun. Podang kuning saking Simbah sinten? Sukarni Kunto Raharjo. Sukarni Kunto Raharjo. Sukarni Kunto Raharjo. Karepmu. Walah kompelite angel yo. Mas Solikin ini dapat salam dari Mbak Nani Bebek Bekasi. Nah, dadah Mas. Oh, lagune men jaluk gembira luka. Kowe kan dadi munyuke. Oh, buat Solikin nggih. Buat Terima Solikin. kasih Bapak nggih. Berarti niki tak mau lagune ninggal katresnan nggih. Dan ini oleh wong iya. Dewe-dewe. Sing Iki. sing 100 gembira Iki loko. gembira luka iki 500 lewong kowe pira? 350. Karo Ora deng. Piro iki 400, 500 juga. ninggal katresnan. Ya. Simbahe mau Mbah Kunto. Simbah Sukarni Apa? Kunto Lali. Niki 100. kesehatan sing maringi Tasah dibuka menika menawi ajeng menapa? Oh, Bapak. mumpung dereng minggah lho Pak niki. Apa? Mbak Elisa. Mbak Elisa rono, Izin Mas Gading. Waduh, lah iki piye aku ra penak iki. Ngam derek langkung nyuwun 10.000. 10.000 murah men ya. Sepundi, ini mriki Bapak nggih. Wonten dawuh Bapak. Derek bae kok Mbak Lisa. Derek bae. Podang kuning saking Bapak sinten? Sugiono Lor Candi Prambanan. Oh, Sugiono Ler Candi Prambanan. Iki sing marai macet mau iki. Oh nggih. Hot. Panjenengan nopo bidal lewat Prambanan? Oh, griyane Candi Prambanan. Elok tenan. Omahe ning Candi Prambanan. Berarti nganu lho. Iki basa Bandung. Jogo Malem. Oh tak kira Bandung Bondowoso. Tiwas Garda di Jonggrang Sampun menika podang kuning. Sampun menika meneh. Oh wis, ya Oh, wis. wis. Wis balik meneh. Kok nek ana meneh aku udah medun neh lho nek sisan saiki lho ya. Sisan lho. Sisan, Bu. Pamit Pak. nggih, Mbak. Pamit do uwel-uwel apa piye ngono lho. Sing gak salah tuh saking Bekasi, Saking Bekasi, Pak. Mas Solikin ini ada titipan buat jenengan dari Bu Nani Alhamdulillah. Bebek. Mas Solikin untuk berkah Mas. Ya, Katno. Alhamdulillah menika dapat berkah Mas Gading. Nyuwun lagu Jauh-jauh Liwong dari Bekasi. ninggal katresnan karo apa Podang kuning. kuning. Sing bapake Prambanan apa sah? Podang kuning. Oh, podang kuning. Voting podang kuning paling oke. terbanyak Sing podang dipilih kuning. manuk kuning. Manuk. Podang. Ya bener, memang podang itu salah sawijining manuk. Manuk sing cilite ireng. Selamat. Selamat ireng kok memang pancen. Aku lagi jupuk tisu lah yang kaget lah aku kok. Pancene bocah njaluk disekolahke iki. Apa? Aku wis sekolah. apa nih? Sekolahke kuwi. Udah mung sekolah, rongkolah, telungkolah iku. Podang Ayo, kuning, podang Mbak kuning Reza. ya. Komplit ya. Iya. Sak bawane. Nadyan wujud
wujude mung manuk ning gawe bingaing adini atosipun Eyang Sukarni. Alos manis nang manuke alus tur legi Lagi? Manuk apa? manis lan ning semake Manuk apa sing legi? manuk kewutahan wedang teh. Manuke sapa? Makan itu loh, kita kalau beli di pecel lele itu pesen burung, misalkan ono to puyuh apa-apa gitu, puyuh. apa ayam gitu. Lalu ceritane manuk sing digoreng kuwi kewutahan udang teh dadine legi. Oh, manuke bakule Iya. berarti ya. Ayo Mbak Tatin. Ramadi ngersakaken manuk mboten. Mboten nganu to, niku wonten pamundutan lagu-lagu lho Rama. Panjenengan mboten kepengin to. Karemenanipun menapa? Boten ngersakaken. Romo Nggih, Rama mangke. Oh, senenge mentok. senenge mentok, Mentok, Mbak. Nah, ana mentok berarti sing itik-itik crit ngono kae ya. Kok persis ya? Nah, mentok ki gatekno nek mentok ki mlaku rak egol-egol tret ngono ki lho. Coba Mbak praktekno. Gak aku kudu mentok kok. Kok arep ditadai Mas. Ayo Mbak Riza. Goleki si podang jenar iba bunga henga Nyanding bisa dadi tamba sampun bawanipun menika pojang kuning sampun. monggo Mbak Riza Nggih. buka celuk. Esa awan neng omah wis ora krasa keluyuran anggole isih nak sayang ora krasa iso nganti
Sampun untuk yang Sukarni kalian ingkang wonten ler Prambanan niku wau Pak Sinden lali aku pisan. Wes pokoknya sampun. Karena bapak sing nang ngarep iki muni Pak Belas. Pak Belas yo. Pak Sinten dari Pak Belas. Pak Belas. Nggih. Anu minangkani pamundutan napa malih? Lah kuwi mau Seko Bekasi. Ayo, ninggal katresnan? Ninggal katresnan, terus wonten Lewong. Lewong. Nggih. Yang mana dulu? Ninggal katresnan ini mau ada Mbak Indah, Mbak Saras, Mbak Ika mau siapa? Yo nek ninggal katresnan ki apike bareng-bareng. Rame siji maksudnya. Terus Lewunge? Lewunge ya engko ya semuanya. Kok enak? Iya mau bagaimana? Iya. Dibagi tiga-tiga. Tiga-tiga ya. Ya, ini dulu tiga depan. Tiga depan. Mbak Indah, Mbak Saras, Mbak Ika Suhesti. Mbak Iu. Monggo. Dipun Spoti kan, spoti, Mbak. Mas. Mbak Iku. Nggih, Simbalu, Mbak Tatin, Mbak Risa. Simbalu. Minangkani niki wau saking Bu Nani Bekasi. Bebek Bekasi ya. Lagune ninggal katresnan nggih. Ya. Dilenggamkan dulu aja ya. Jadi Boleh. suaranya ceto. Siji-siji. Cetro. Cetro. Oh iya. Arep langsung mau nganggo bawa. Langsung aja ya. Langsung. Langsung. Siap. Wap. Pokoknya langsung dugdes ya. Monggo sapa sih iki? Oke guys, Mbak Iu dulu ya. Buka celung Mbak Ika. Aku. Ya Mbak Ika. Nangis sakjroning ati